بسم الله الرحمن الرحيم. على كل نية صالحة وعلى ما نووا به سلفنا الصالحون ولمن اجتمعنا هاهنا بسببهم ولأجلهم وببركتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. نحمدك ونشكرك اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وشفيعنا وقدوتنا وأسوتنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. أما بعد. جناب الكرماء مشايخنا الأعزاء وعلماءنا الأجلاء، وبمقدمة فضيلة المكرم Simbah Kiai Haji Soleh Qasim, matta'anallah bituli hayatih wa nafa'anallah bi'ulumih wa adamallah karamahu fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Para kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh lan pinisepuh, bil khusus panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Rafiq Sirat beserta segenap kepengasuhan Pondok Pesantren Al-Hikmah Al-Hidayah, para pengurus majelis asatid yang sama-sama kita hormati, segenap pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidoarjo dari jajaran Syuriah, Mustasyar, A'wan, Tanfidiyah berikut banom-banomnya yang dimuliakan, yang sama-sama kita cintai, kita hormati, kita banggakan, Mas Haji Imam Nahrawi. Saya panggil Mas karena beliau usianya masih sangat muda. Menteri Pemuda dan Olahraga yang sama-sama kita cintai, kita rindukan, kita banggakan juga, Gus Ipul, Kiai Haji Saifullah Yusuf, Gus Ipul niku Gus temenan. Cara emas ukurane 24 karat. Dadi Gus 24 karat. Keranten abahe kiai, mbahe kiai, buyute kiai, canggahe kiai, warenge kiai. Dadi Gus 24 karat. Lek Gus Imam Nahrawi niki Gus 12 karat. Ten mriki soalnya beliau menantu. Asale santri, mahasiswa dipundhut mantu, malih dadi Gus 12 karat, rodok swasta. Enek sing ceramah iki Gus sekarat. Bapak Wakil Bupati beserta Forum Komunikasi Pimpinan Daerah yang berkesempatan hadir, juga dari jajaran Muspika, Bapak Kapolsek bersama para anggota dan Ramil beserta para anggota yang kita hormati, tokoh-tokoh masyarakat, sahabat-sahabat Ansor, sahabat-sahabat Banser, para santri, putra dan putri yang kita banggakan. Alhamdulillah, malam ini Allah menakdirkan kita untuk berhimpun di tempat yang sangat nyelempit ini. Saya yakin melihat kondisi tempatnya, pesantren ini pesantren tua, pesantren sepuh. Soalnya panggonane nduk desa, nduk pelosok, nduk pinggiran. Ojo tersinggung ancen nggonmu yo ngene iki. Rata-rata pesantren-pesantren tua di Indonesia ini tempatnya tenggene desa, nyelempet nduk pinggiran. Karena ini memang bagian dari taktik Belanda untuk memarjinalkan Islam. Islam sengaja dipinggirkan, makanya gak ono pesantren sepuh yang tempatnya di tengah kota itu nggak ada. Jadi londo itu leh minggirno Islam sampai pondok-pondok pesantren itu gak oleh ndok gone tengah kota. Mesti panggonane nduk pelosok, nyelempet nduk pinggir. Khusus ngurusi agama. Gak oleh melu-melu ngurusi donya, gak oleh melu-melu ngurus pemerintahan, gak oleh melu-melu ngurus negara. Kiyaine yo ngono, urusane cuma spiritual tok. Gak oleh melu ngurus pemerintahan, gak oleh melu ngurus negara. Akane kiai-kiai sepuh biyen niku rata-rata ya teklekan, sarunge ngepir, kupluke kaya ulune garangan, dikongkon zuhud hud hud hud, gak oleh mangan enak, gak oleh numpak mobil sing apik, gak oleh gawe celana, gak oleh mikir negara, gak oleh mikir pemerintahan. Kitab sing dikaji ya bangsane kitab-kitab tasawuf, urusan akhirat tok. Wis mulai ta'limul muta'allim, bidayatul hidayah, minhajul abidin, kifayatul azkiyah, munggahe engko ya nang gone Ihya Ulumuddin, terus nduk gone hikam. Wis ngono iku. Kiai, santri, pondok-pondok pesantren gak oleh mikir pemerintah, gak oleh mikir negara. Makanya kiai-kiai biyen modele ngono iku. Sampai saiki londone wis minggat, tren seperti itu masih menancap di hati masyarakat kita. Lek kepengin belajar agama yo kudu mulai teko madrasah, pondok pesantren. Lek kuliah ya kudu ndok gone IAIN nang UIN. Lek atik sekolah nang negeri sing biasa diarani sekolah umum, gak kira iso ngaji. Soalnya pelajaran agama itu cuma 2 jam dalam seminggu, gawe pantes-pantesan tok. Lek gak atik dibantu ngaji dhewe, gak kira iso ngaji. Iki tinggalane londo. Sampai saiki wong Jabon ini kadang-kadang sinis memandang kiai. Ono kiai sregep ngaji ya dilokno. Ya pantes ae ancen penggaweane. Ono kiai kok males ngaji ya dilokno. Kiai capopo iku, atau buka kitab. Ono kiai soge ya dilokno. Wong kiai kok uripe gak gelem sederhana. Kiai kedonyan. Engko ana kiai mlawarat ya dilokno. Anjene gak gelem kerja. Penggaweane muter tasbih karo dodolan kulhu. Kon sugih teko ndi? Engko ana kiai numpak mobil mewah, Mercy, ya dilokno. Iku jelas amplopane kandel. Makane iku Mercy cap amplop. Ana kiai nang mlaku, ya dilokno. Kiai gak duwe mobil, iku kiai zaman jahiliyah ya. Kiai cekelane HP canggih, main gadget ya dilokno. Kiai ora nyekel kitab kuning, paling ngajine ndungane Syekh Google radhiyallahu an. Engko kiai HP-ne jadul, ya dilokno. Kiai kok gak up to date. Kiai zaman purba. Kiai pasang tarif, ya dilokno. Kiai gak ikhlas. Adol ayat agama diperjualbelikan, ngono. Engko lek kiai gak ana tarife, ya dilokno. Tane ojo dadi kiai penghasilannya gak jelas. Sampai nun sewu ya, kiai poligami, ya dilokno, menyakiti istri, jahat, kejam. Sunah-sunah liyane gak dilakoni, sing dilakoni cuma sunah rabi tok. Kiai tajaran ngono. Engko lek kiyaine gak poligami ya dilokno. Kiai gak peka, gak gelem mikir ya apa perasaane rondo-rondo karo perawan-perawan tua iku. Serba repot ah. Maka sampean cek dunung, santri dan pondok pesantren nah, sekarang harus bergerak maju kados sing dingendikane kalih Mas Nahrawi kala wau. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sekarang pemerintahan termasuk politik itu bagian dari kehidupan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Anda tahu, Kanjeng Nabi ku ya Rasul, pendakwah. Kanjeng Nabi ku ya bakul, pebisnis ulung, pedagang yang sukses. Sampai saudagar kaya raya zaman itu yang namanya Sayyidah Khadijah terpesona jatuh cinta sama Muhammad. Itu satu karena memang akhlaknya Kanjeng Nabi ku mulia luar biasa, jujur nggak pernah bohong, ganteng dohir batine, canggih lek kerja, sukses bisnisnya. Anda jangan salah, Rasulullah nikah dengan Sayyidah Khadijah usianya 15 tahun lebih muda. Waktu itu Rasulullah usia 25 tahun, Sayyidah Khadijah 40 tahun. Terus anggapanmu ya pantes ae gelem pancene rondone soge. Iku lah utekmu iku. Memang Rasulullah lebih muda 15 tahun, usianya 25 waktu itu Rasulullah. Sayyidah Khadijah udah usia 40 tahun, janda 2 kali. Tapi bukan karena kekayaannya itu. Sama-sama kaya waktu itu. Rasulullah waktu itu juga kaya raya, bisnisnya sukses. Oh, nikah sama Sayyidah Khadijah itu maharnya 200 ekor onta merah. Onta yang paling bagus itu onta merah. Sekarang satu ekor harganya kisaran 40 juta. Nah, kalau kali 200 berapa? Akeh juta. 40 juta peng 200. Sik, Pak Menpora, sik tak hitunge. Aku soalnya ora patek kulino nyekel duwe akeh kaya sampean. Meneng iki urusanku karo menteri. Ngono kono gak level. 8 miliar. Bayangkan, Rasulullah nikah sama Sayyidah Khadijah itu maharnya 8 miliar. Gak kaya wong kene nikah mas kawine 50.000 sak legreke. Rasulullah juga jenderal 25 tahun, 25 tahun, 27 kali Rasulullah mimpin perang berada di garis terdepan. Rasulullah juga kepala negara, kepala pemerintahan, politisi yang handal. Ya kewendel kaya arek iku. Ya ngono ya ngene sik tumoni iki ana Menpora nang kawendel, Masya Allah. Kasus PSSI musuhe mafia-mafia tok. Arek iku wani. No. Jiwa santri yo ngono iku. Meneng tak antem iki ngono. Iki urusanku karo dekne iki. Ngapunten Pak Menteri, sementara pangkatnya dhuwur aku karo sampean. Sementara, engko lek ndok ngisor ya seje maneh urusane. Aku kadang-kadang ya butuh kono. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sehingga pas kalau malam ini berkumpul para ulama dan para umara, karena memang Rasulullah menyatakan ad-dinu wal mulku tauamani, agama dengan pemerintah itu seperti dua saudara kembar. Iki levelnya rodok dukur, kowe kudu konsentrasi. Mas, jangan ngomong sendiri biar bisa masuk keterangan saya. Ibu-ibu dan mbak-mbak tolong jangan terpesona memandang saya, tapi dengarkan kata-kata saya. GR apane ndekne manggone nduk garep dhewe ngono. Ket gorong maghrib lho wis teko mau. Ngapunten. Imam Ghazali menyatakan ad-dinu ussun wal mulku harisun. Agama itu pokok, tapi agama tidak akan bisa berjalan dengan sendirinya tanpa ditata dengan baik. Yang menata ini pemerintah. Makanya sampean titeni yo, para wali yang menyebarkan Islam di Nusantara ini lek bangun masjid iku mesti nduk cideke kadipaten. Masjid dibangun dekat dengan kantor kabupaten. Makanya masjid agung, masjid agung, masjid agung, masjid agung ini mesti nduk alun-alun, terus sampinge iku kadipaten, pinggire kantor pengadilan, pinggire penjara kanggo kon-kon ngono iku. Ini sesungguhnya gabungan antara agama, pemerintah, dan keadilan. Iki diterangno tak tinggal mulai. Artinya antara agama, pemerintah, dan keadilan itu jangan dipisah. Lah saiki persoalane sik gak dawa-dawa. Apakah pemerintah itu harus disetempel Islam? Jawabannya tidak harus. Kalau seluruh penduduk negara itu beragama Islam dan semuanya sepakat, monggo. Tapi kalau seluruh penduduk itu tidak beragama Islam semua, ya nggak harus disetempel Islam. Yang penting syariat Islam diberikan kebebasan dan keleluasaan untuk ditegakkan dalam tata pemerintahan itu sesuai dengan ajaran Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Loh, metodene para wali yang diteruskan oleh para kiai termasuk Allahu Yarham yang kita hauli malam hari ini seperti itu. Terserah bentuk pemerintahnya, mau republik, mau kerajaan, yang penting umat ini bebas, leluasa, dan aman serta nyaman menjalankan ibadah sesuai dengan tuntunane Kanjeng Nabi. Lah sakniki Islam yang sudah dicanangkan secara baik mulai terganggu. Ada kelompok yang beranggapan seakan-akan umat Islam harus berada di negara yang berlabel Islam, negara yang disetempel Islam. Padahal coba kita pikir, antara setempel karo isi karo lakone itu kadang-kadang cocok, kadang-kadang tidak cocok. Ada yang setempelnya Islam tapi isinya gak Islam, amaliyahnya gak Islam. Ada yang setempelnya tidak Islam tapi isinya Islam, amaliyah Islam. Iki lek gak dikeki contoh panganan gak iso paham ngene iki. Ana sing wadahe iku kaleng biskuit, isine ancen ya biskuit temen. Ana sing wadahe kaleng biskuit tapi isine gorengan jagung, rengginang. Kaya nang omahmu iku. Contoh saiki, setempelnya gak Islam tapi amaliyah Islam. Saya setiap berkunjung ke luar negeri, nang luar negeri gak ngenteni dadi menteri. Kula niku lek tepak ke luar negeri yang bukan negara Islam, contoh Singapura, Taiwan, Jepang, Hong Kong, Korea. Tahu merono ta? Yo tahu. Lapo? Ngarit. Loh, itu negara yang stempelnya ndak Islam, tapi ternyata mereka banyak mengamalkan ajaran-ajaran Islam. Milik kita dirampas oleh mereka. Contoh sederhana, kita akan punya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin, tentang kebersihan. Bahkan lambemu apal kabeh, an-nadhafatu minal, yang punya kita, tapi yang mempraktekkan mereka. Di Hong Kong nang ngarepe menteri iki ya kudu rontok gaya. Saya pernah naik Star Ferry di sungai yang lebar dan luas. Subhanallah, sungai itu jernih, bening, bersih. Saya nyari sampah satu pun nggak ada. Apa itu bekas botol, bekas air mineral, apa itu plastik, di sungai itu bersih, sama sekali nggak ada. Aku celulat celulu gelei lu gak nemu. Sampai saking beningnya air sungai itu, iwak cili-cili lo ketok. Ya Allah, coba kalian jabon gak ketok banyune. Wong ketutupan plastik, isek tambah katok, pembalut, BH, gorong batang, gorong vitamin sing trimpul-trimpul iku. Ya Allah. Coba maneh, kita punya laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqqir kabirana, bukan golonganku orang yang tidak menyayangi yang muda, tidak menghormati yang tua. Kan anjuran Islam itu menyayangi yang lebih muda, menghormati yang lebih tua, yang punya kita, tapi dirampas oleh mereka. Di luar negeri itu numpak kendaraan umum ya, bis tak kereta, oleh longgo sing nom-nom ngono. Terus ada nenek-nenek atau kakek-kakek orang tua naik kerengkel-kerengkel gitu, nggak ada tempat duduk yang kosong. Ini yang muda yang lagi ada tempat duduknya, dia sontak Bangun, nolong nenek yang kerengkel-kerengkel tadi dan rebutan didudukan di tempat duduknya. Yang muda ngalah karena menghormati yang tua. Coba ndok Sidoarjo, wis tepak lungguh ana mbah-mbah munggah bis kerengkel-kerengkel, gak kira gelem ngekeki lungguh, malah dilokno, tuwek kelutusan, menengo nang omah lak wis tambah. Kita punya ar-rasyi wal murtasyi finnar, yang nyuap dan yang disuap masuk neraka. Iki kono kulek meraktekno, masya Allah, koruptor dihukum mati. Kene dirumati. Ngapunten. Makanya ono guyonan. Hukuman koruptor itu kan ada tiga cara, cara Arab, cara Cina, cara Indonesia. Kalau cara Arab potong tangannya, cara Cina potong lehernya, cara Indonesia potong masa tahanannya. Loh, yang punya kita loh, tapi yang mempraktekkan kok mereka mohon maaf labelnya bukan Islam, tapi mengamalkan Islam. Sementara banyak negara Arab, taruhlah diurut ke Afrika, mulai Sudan, Somalia. Kenapa tangan ini? Aku ki yo nonton peta sik sampai tekan Timur Tengah kono. Irak, Yaman, Afghanistan, Syria, Mesir. Setempel Islam. Tapi apa yang terjadi di sana? Perang saudara. Paten pinaten sesama umat Islam. Jenengan lak kepireng piyambak kabar ten gene Syria sing biyen nduk kitab-kitab iku diarani negara Syam. Pernah terjadi perang saudara yang mati 250.000 lebih umat Islam, mati di tangan umat Islam sendiri. Itu hampir reda, muncul lagi kelompok umat Islam yang tidak mau menerima sebuah negara, mereka mendirikan negara sendiri, namanya ISIS. Iki ISIS coro Inggris, nek coro kene kan semriwing. Sekarang hancur lebur. Coba urip ndak iso tenang, diluk-diluk bom, diluk-diluk bom. Pikiran kon. Saiki sampean ngaji iso tenang, urip tenang, ibadah tenang. Kaya ndek kono. Bapak-bapak tepak ngeloni bojo nduk pinggire ana bome. Lah sampean saiki ngaji tenang wong negarane aman kok. Coba wayang ngaji marono bom. Dor. Kaget ya wis anjene bom ya ngagetno ngono iku. Loh, ini stempelnya Islam tapi amalinya tidak Islam, karena Islam tidak pernah mengajarkan perang sesama umat Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba metode para kiai meneruskan metodenya para wali pejuang agama di negeri ini itu pakai teori Al-Quran wal yatalattaf. Di tengah-tengah tulisannya gede rupane abang iki lho. Lah ngoten nggih. Sampeyan ngomong nggih lho gayane cek kaya gelok maca Quran. Lah ngono. Berlembut-lembutlah kamu dalam mendakwahkan Islam, dalam mengayomi umat. Jadi para wali menyebarkan Islam ke Nusantara, khususnya tanah Jawa, ini nggak pakai kekerasan, pakai kelembutan. Ini membuktikan bahwa kekuatan Islam itu bukan pada kekerasan, tapi kekuatan Islam itu ada pada kelembutan dalam mensosialisasikan agama dan mengayomi masyarakat. Allahumma sholli ala Muhammad. Zaman paham napa mboten sing kula omong ngono ngeten iki? Wis tak anggap paham ngono ae, senajan ora paham ya salon-alon. Nyantai ngajine ya kudu ngene iki, nyantai dhisik. Aku mek kepengin oleh barokah kiai ini sing dihauli ngeten iki. Kula mboten niat mulangi wong kene kiai-kiai kabeh kok. Aku mau tak omongno aku Gus tapi sekarat. Para wali niku nek nyebarno Islam ten Indonesia mboten melalui pemerintahan. Soale Wali sunan-sunan niku ya termasuk Sunan Ampel, Sunan Bonang, Sunan Kalijaga iku duduk pejabat. Ya duduk PNS. Dadi ya gak ono undak-undakan bayaran. Gak ono undak-undakan pangkat. Profesine dagang, ahli agama, relawan, mencurahkan hidupnya untuk membangun agama masyarakat, membangun iman dan moral masyarakat, bahkan lebih mementingkan umat daripada kepentingannya sendiri. Carane lembut. Lah apa Islam nggak boleh keras? Kalau terpaksa, mergo dikerasi. Koyok nduk gone Palestina, tiap hari dibantai, dibunuh oleh Israel. Dan wis kaya ngono iku ya nggak ada jalan lain kecuali perang. Tapi lek gak ana apa-apa ya aja ngumumno perang. Soalnya perang ini merubah hukum kok. Wong mateni iki nek secara hukum kan kudu dikisos, tangkep polisi dikisos. Tapi dalam perang enggak. Nah terus yang berhak mengumumkan perang niku ya negara, demi kepentingan negara, bukan untuk kepentingan golongan, apalagi perorangan. Gak cocok perang, gak cocok perang, gak cocok perang. Carane lembut. Ngene. Wali sing saiki diterusno kalih para kiai niku leh nyebarno Islam niku tanpa peperangan. Jadi tidak pernah terjadi perang agama dalam islamisasi di Indonesia. Yang ada itu hanya perang antar kerajaan. Itu karena kekuasaan. Sampeyan jangan salah. Carane lembut. Ngene, Bu. Bu. Sampai sukses Islam jadi agama mayoritas penduduk Indonesia, hampir 90%. Niku ngene modele. Wali niku nek ngumpulno masyarakat koyok ngeten iki, mboten ditakoni agamamu apa. Soalnya jelas agamanya belum Islam. Waktu itu masyarakat agamanya kan sek Hindu, Buddha, klenik. Klenik itu ya bangsane Nyi Roro Kidul, Nyi Blorong, Mak Lampir, Nini Pelet, Grandong, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Tapi sing ditakokno iku permasalahanmu apa, persoalanmu apa, kebutuhanmu apa. Oh anu Kanjeng Sunan, masyarakat mriki niki angel udan, kekeringan mboten saged tandur. Oh ngono, ayo saiki ndonga. Nah, waline ndonga. Tandung tandek tansus, tanpa mendung, tanpa bledek, tanpa lesus. Oh resu-resu dana sing deres. Sing ndonga wali kok tau resudane. Lho diparingi udan, iki sing maringi udan pangeran sing hak disembah lan ditaati, asmane Gusti Allah. Percados mboten? Percados. Udan tenan kok. Sakniki monggo sareng-sareng syahadat. Terus disyahadatno, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ngono modele. Kanjeng Sunan, masyarakat mriki niku kathah pagebluk. Akeh wabah penyakit. Bahkan nono esuk loro sore mati, sore loro esuk mati. Oh ngono, ayo ndonga. Lah awakmu loro apa? Kula loro untu Kanjeng Sunan. Rene tak suwuk. Godhong pari, godhong waluh, ora mari tambah abuh, disebul waras. Oh sing maca wali kok ya waras, nek sing maca lambemu ya ditapuki kancamu kon. Oh akeh wabah, akeh pagebluk diwacakno wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wala yazidu zalimina illa khasara. Ilang pagebluke, waras kabeh penyakite. Percados mboten niki sing gawe waras pangeran sing hak disembah lan ditaati, asmane Gusti Allah. Percados terus disyahadatno. Modele ngono. Masyarakat kene kebutuhane apa? Apunten Kanjeng Sunan, mriki niku paceklik angel golek pangan. Ya wis, akhire karo wali-wali niku digolekno sembako. Kowe guyumu kok kaya gak percaya model. Sunan-sunan ini profesine dagang, hasilnya dike berjuang agama. Lek ono sing paceklek kelaparan, yuk dicarikan bahan makanan. Sampai Sunan Kalijogo, sik Raden Syahid Brandal Lokojoyo direwangi ngrampasi donyane wong sugih-sugih sing dolim-dolim iku dibagi-bagi, dindom-dom ndokone sing kere-kere ngono iku. Lho, kerene guyu. Ini dalam rangka pemerataan ekonomi yo. Bagi-bagi sembako, kebutuhannya dicukupi, baru dikenalkan dan diajarkan Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, carane simpati. Mula agama yang disebarkan oleh para wali laris manis di Indonesia ini. Belanda jajah Indonesia itu nggak sebentar loh, 350 tahun lebih. Bukan cuma kepingin merampas kekayaan alam Indonesia, Belanda itu juga punya misi menyebarkan agama. Tapi mergo londo ini karo masyarakat kereng, ngerti kereng nggih? Kejem kereng, makanya agamane londo ndak payu. Beda dengan para wali, mengayomi masyarakat, welas karo masyarakat, dan tidak pernah mengerengi masyarakat. Menengo, wis tak pikir ngene iki. Ngomong yo nonton audiene. Kalau yang diomongi kalangan akademisi yang nganggo bahasa sing rodok keren. Sing diomongi arek jemburis-jemburis tambah gak paham kok. Loh, ngapunten-ngapunten nggih. Lah sakniki kok kuwale. Islame kereng-kereng. Sing dondom, sing bagi-bagi malah agama liya. Yen ngapunten nggih. Sing agama liya lho bagi-bagi sembako, mie, terus gula, minyak goreng, SPP gratis. Wis anakmu tak sekolahno, SPP-ne tak bayari aku biaya, tapi engko yo melu agamaku ngono. Agama liya. Lah Islame dhewe kereng-kereng kok. Islam malah tampil nggawa pentungan. Embuh. Aku kadang-kadang lek mikir ya bingung. Ini malah bikin kesel toh, bikin jengkel toh. Lho terus apa para wali ku gak amar, gak nahi mungkar ngono? Sopo sing ngomong gak nahi mungkar? Ya tetep nahi mungkar, tapi carane sing tepat. Embuh. Saiki Islame tampile kewereng-kereng ngono iku kok. Rungono. Para wali yang nahi mungkar, tapi carane sing tepat, tidak boleh merubah kemungkaran dengan menggunakan kemungkaran. Itu akan menimbulkan kemungkaran yang lebih besar. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham napa mboten sampeyan? Misale yo ana perda sing gak cocok menurut masyarakat, soalnya kuwi gak anti maksiat. Nah, masyarakatnya demo toh, tapi demo nih nganggo cara apa toh jenenge ngono kuwi, kasar, ngawur, anarkis. Wah, akhirnya kantor DPRD diwantemi watu sampai gentengnya kocone pecah kabeh ndak karo-karuan. Ini iki kadang undang-undange urung karuan dituruti tapi ngerusak. Gak paham ya wis. Kanjeng Nabi biyen lak ngono to. Eling sampean sing tau tak critakno, Sayyidina Umar tepak lenggah-lenggah kali Kanjeng Nabi. Nduk nggone serambine masjid. Terus moro ana wong Badui, wong desa, mlebu masjid nyak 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 nyak. Ngoyo nduk pojokane masjid. Jero masjid iki lho ngoyo. Tur. Sayyidina Umar ngerti, ngamuk, pedang diodok, sret, mungkar iku. Padahal Kanjeng Nabi merintah nek weruh kemungkaran kon ngrubah nganggo tangan, kurang ajar ya. Ngoyo nang jero masjid, tak kethok konoane. Ditegur sama Rasulullah, "Kalla ya Umar, Umar, ojo ngono." Kate nanti kon, niku wonten kemungkaran. Kate kon apakno? Kethok. Sik Mar, sik. Kethok yo kethok, tapi engko dhisik. Ngene iki saya bantah, ama qulta ya Rasulullah, man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadihi. Bukankah engkau telah bersabda siapa yang melihat kemungkaran rubah dengan tangan? Lah itu mungkar kok ketok. Jare Kanjeng Nabi ya apa? Ketok ya ketok Umar. Tapi sik ta lah. Iku ngono wong badui, wong ndak ngerti. Mungkin iku Islam anyaran. Dene nggak eruh, dipikir masjid iku WC umum. Terus maneh, iku lho wonge isik ngoyo, kate kono ya oyak lho. Lah nek wonge mlayu oyone gak malah tutuk ndi-ndi kok. Wis babano sak tutuke, lagek tuturono. Lah nek sing ngoyo mbok oyak-oyak malah korat karet tutuk ndi-ndi uyuhe. Bijaksana. Lah ini juga saya tak terangno. Kayak lho, iki engko kaitane tok milih pemimpin iki sing bener, sing tepak ngono. Ya mengke lho sing mari sambutan mau. Lah ngene. Menengo kon antem iki sesana. Mbok wis mulih mbok wonge iku mau. Menengo. Koyok tradisi ne wong Jawa lek duwe keluarga mati kan dislameti 3 dina, 7 dina, 40 dina, 100. Ten mriki nggih tasih nggih. NU temen berarti. Loh. Itu tradisi gak Jawa gak Madura sudah ada sebelum Islam disebarkan di Indonesia. Iku tradisi sebelum Islam iku. Dadi wong biyen iku ya lek duwe keluarga mati, oh 3 dinane, 7 dinane, 40 100 ngono iku. Kumpul-kumpul, dulur, keluarga, famili, kanca, tangga. Kumpul-kumpul terus melekan, gawe ingkung, sajen dipersembahkan untuk dewa, dewa, mbuh dewa sapa, paling ya dewa semut. Lah sing ngrubung semut tok. Wong biyen lak ngono ah. Terus diwacakno mantra, japa mantra iki japa mantra ngene. Lah melekan suguhane tua. Dadi karo melekane jagongane karo yo gawe halaqah majelisan. Tapi kitabe toret ditata terus digeret. Warnane kuning ana pentol-pentole abang ngono iku. Nanti buantingi matek kan. Engkeh ngono iku. Para wali datang menyebarkan Islam. Loh itu enggak diberantas secara total. Ndak, tradisi semacam itu karena sudah mendarah daging di masyarakat Jawa, maka dijarkan. Wis tau sing penting paham ngono lho. Tradisinya monggo 3 dinane, 7 dinane, 40 100 kumpul-kumpul dulur-dulur, keluarga, kanca, tangga ngumpul. Gak apa-apa, masak, tetep masak. Masak sego, masak lawu, masak sayur, masak oh. Tapi ojo nggawe ingkung minangka dadi sajen, diganti aran berkat. Tambahi jajan macem-macem, niatono sedekah. Ngono lah, ngombene ganti jahe, kopi, banyu biasa. Ngono, wis ta lah. Dadi sing dhisik iku diganti. Asale maca mantra ganti ayat Quran, ganti kalimat thayyibah, ganti istighfar, ganti tasbih, tahmid, tahlil. Asale ganti la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mirip to. La ilaha illallah, la ilaha illallah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Mirip kok. Asale bantingi kartu ni. Oder mati kon. Ganti cekeli tasbih diputer. Wer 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 wer. Sumiati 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 wer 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 wer. Sulastri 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 wer wer wer. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim war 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 subhanallah bihamdi subhanallahil azim war. Lho ngono kok diarani syirik iki lho. Wis mbok gak ada gagas sing ngono-ngono iku tambah garai mecah belah ndak karo-karuan kok. Wis. Terus mana ngene? Iki gak ngawur, sing ditiru sapa? Ya Kanjeng Nabi. Jauh sebelum Rasulullah lahir, masyarakat Arab wis duwe tradisi tawaf, ngubengi Ka'bah. Ya mesti mosok tawaf ngubengi gerdu. Lha iku kate bantah kok. Tak diciki to. Lah zaman jahiliyah itu tawafnya lek ngubengi Ka'bah iku ambek wuda, telanjang bulat. Iku umpama saiki ngono aku gak iso mbayangno arek-arek ngono. Ate do karepe ana arek wedok iso mencelat kena dongkrake temen. Terus karo maca mantra-mantra ngono iku, maca mantra-mantra sing dipuja-puja, sing disembah-sembah ya berhala-berhala yang di sekitar Ka'bah itu udah ada. Begitu Nabi Muhammad diutus, lah tradisi tawaf itu enggak diberantas total. Jarno ngumeti Ka'bah tetep aturane sing dirubah Islami. Lek dhisik wudo, saiki kudu nutup aurat. Dhisik maca mantra, saiki ganti kalimat thayyibah, bacaan Quran, zikir. Dhisik sing disembah berhala-berhala iku, saiki sing disembah Gusti Allah. Lho, carane para kiai iki ngono. Yen pangapunten. Dadi mengemong kepada menengo. Gak melu nyangoni cerewet kepada masyarakat. Mboh. Yo modele ku ngemong umat ngono iku. Lah engko terus sinkron. Soale keberhasilan Rasulullah iki sing kudu dicontoh. Lah iki sing ditiru kalih para kiai-kiai nggih ngoten niku. Leh nata masyarakat ngene. Tak urut ya. Waduh ndak cukup iki waktune, Mas. Izin Pak Menpora, minta tambahan waktu. Ini ibarat kerja berarti lembur Pak ini Pak. Berarti kalau lembur kan ada krusnya beda. Pertama, yang dibangun itu imannya dulu. Ngapunten nggih. 13 tahun fase dakwah di Makkah itu menguatkan akidah, mengokohkan iman. Ini bisa kita cermati dari ayat-ayat Quran yang diturunkan di Makkah yang biasa disebut dengan ayat Makkiyah. Itu orientasi pembahasannya ya tentang iman dan akidah. Nggih napa nggih? Wis tak langgih lho ben gak ketara goblokmu. Nggih napa nggih? Ya nek ngono kan gayahe koyo pinter ngono lho. Sik gak ketara. Contoh juz amma. Juz amma itu juz berapa? Oh, cerdas kan. Juz amma itu juz berapa? Saya yakin kalau juz 30 banyak yang hafal, tapi kalau 30 juz akeh sing nggak hafal. Itu 95% ayat Makkiyah. Makanya bahasannya lah soal iman, soal akidah. Berhasil Rasulullah menanamkan iman, akidah, mensosialisasikan Islam waktu di Makkah 13 tahun. Berhasil sekali. Buktinya orang-orang yang sudah masuk Islam itu kokoh dalam mempertahankan iman, gak gampang goyah. Contohnya Bilal bin Rabah ketika masih jadi budak, masuk Islam konangan majikane, ngamuk majikane, Bilal, lapo? Kon melu agamane Muhammad yo, opo? Balik oh nang agama lawas. Atik kon terusno, tak hukum kon. Hukumen gak wedi, wek. Ngono Bilal. Disuruh keluar kembali musyrik gak mau. Akhirnya betul. Diikat Bilal, diseret, dibawa ke padang pasir, diletang-letangkan, dilumah-lumahno di siang bolong. Yang bawah ini panas pasir yang luar biasa, atas matahari yang membakar. Gak cukup itu, ke dadanya Bilal dijeretkan batu yang sangat besar. Mau ngomongin yang penting lah kena dipahami itu. Gak ada rewel bohong. Ayo Bilal, kalau kamu tetap ikut Muhammad, tak perparah siksaan ini. Jeret! Bilal nggak goyah, tetap kokoh dalam iman. Walaupun waktu itu Bilal itu baru bisa ngucap ahad, ahad. Mau bilang kul huwallahu ahad itu belum bisa. Ahad, ahad. Kul huwale. Ahad, ahad. Ngono kadang ana ustaz sing rondo usil. Kul huwale dipermasalahno jere melecehkan Quran. Lah sing melecehkan Quran iki sapa to, blok blok. Wong kok cek gampange. Aku kadang-kadang gregeten mikir wong-wong ngene, kadang-kadang ora. Wis gak ngurus ngono-ngono iku lek aku. Terus aku wis padha karo sing ngono-ngono iku wis ana. Manut kiai, kiai manut kiyaine, kiyaine manut kiyaine, manut kiyaine, manut kiyaine, sambung tekan Kanjeng Nabi. Beres. Wes pokoke aja manut sing sanate gak jelas ngono iku. Walaupun dalile ra karuan. Qul ta'ala tekela sallallahu alaihi wasallam. Yo ditontok dhisik. Ngene. Ayo Bilal, kalau kamu tetap ikut Muhammad, tak perberat siksaan ini. Ahad, ahad. Jeret batu besar. Bilal tetap ahad, ahad. Ambilkan batu besar lagi. Jeret. Ahad, ahad. Asem iki jere majikane. Iki majikane wong Sidoarjo. Jokokno sing luwih gedhe maneh. Ayo kalau kon tetep melu Muhammad tak gedheni lho watune. Gedhenono. Jeret. Ahad, ahad. Wek gak loro. Yo cek menarik ngono lho, Bro. Nek diceritakan secara orisinil ngono ku yo kurang menarik. Wis ditambahi gak masalah ngene iki kok. Terus menengo. Akhirnya konangan Sayyidina Abu Bakar Siddiq terus dibebasno, dimerdekakno iku. Lho berarti Rasulullah kan berhasil menanamkan iman yang kokoh. Dan gini Sayyidina Bilal. Yasir itu satu keluarga masuk Islam, konangan masyarakate, ngamuk masyarakate. Yasir kon melu Muhammad yo, tak hukum kon, tak pateni sak keluargamu. Patenono. Kami siap mati asal mati dalam keadaan Islam dan iman. Dibakar hidup-hidup satu keluarga demi mempertahankan iman dan akidah. Ada lagi kisah seorang sahabiah namanya Sumayyah, sahabat perempuan, dan ini perempuan yang mati syahid pertama dalam Islam demi mempertahankan iman dan akidah. Disiksa oleh kaumnya dengan siksaan yang tidak berperi kemanusiaan. Disuruh syirik, gak mau. Lah Sumayyah ini kakinya diikat, tangannya diikat pakai rantai besi. Kaki kanan, tangan kanan dijadikan satu, diikat pakai rantai besi. Rantai itu dikaitkan ke kuda. Kuda dicambuk keras, lari kenceng ke arah kanan. Demikian pula kakinya yang kiri disatukan dengan tangan kiri, diikat pakai rantai besi, dikaitkan ke kuda. Kuda dicambuk keras, lari kenceng ke arah kiri. Jadi kuda itu tarik-tarian sampai tubuhnya Sumayyah terbelah jadi dua. Kerak. Kon mesti mbayangno antem pisan. Iki ceritane mestine melankolis mbok guyu ngono. Cerita sedih kok. Mati tidak apa-apa, yang penting dalam keadaan iman dan Islam. Berarti Rasulullah berhasil mendakwahkan Islam, menanamkan iman. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, tapi itu tidak cukup. Kenapa pakai hijrah ke Madinah? Lah, kalau kita pikirkan begitu, karena memang agama itu bukan hanya vertikal yang mengatur hubungan manusia dengan Tuhan saja, tapi agama juga horizontal, mengatur hubungan antar sesama manusia. Bahkan hubungan manusia dengan lingkungan itu juga bagian dari agama. Lah nduk nggone Mekah kate ngatur masyarakat sing apik nggih pemerintahan sing apik itu ndak iso. Selalu diancam, diintimidasi karo dedengkote kafir-kafir Quraisy. Jangankan nggih pengajian kayak gini, wong ngulang ngaji lho Kanjeng Nabi ndelik-ndelik singidan, sembunyi-sembunyi di rumahnya sahabat Arqam. Emang selalu diancam sama Pimpinan-pimpinan kafir Quraisy bangsane Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan. Pas iku Abu Gosok gorong ono. Di Madinah lah Rasulullah membangun komunitas masyarakat. Lek cara saiki yang bangun pemerintahan. Semua elemen, semua agama yang ada di Madinah bahkan direkrut karo Kanjeng Nabi. Diajak bareng-bareng bangun komunitas masyarakat yang baik dengan satu perjanjian, saling menghormati, saling melindungi. Akhirnya terus ono piagam Madinah iku lho, lek sampean maca sejarah lak ngono nggih. Lah ngono, cepet ngono. Gak paham ya wis pokoke nggih. Hanya sesaat, hidup yang hanya sekejap diolah untuk hidup yang selamanya, hidup yang kekal abadi. Hidup bukan hanya sekedar untuk hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk yang maha hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu untuk hidup. Iki lek wong gak cerdas gak kira paham, sejarno gak apa-apa. Maka kita gak perlu takut mati. Setakut apapun kalau saatnya sudah tiba ya kita pasti banterono. Kita nggak perlu takut mati karena setakut apapun kalau sudah saatnya pasti. Ana wong urip kok wedi mati, iki tunggale wong mangan wedi ngising. Wani mangan ya kudu wani ngising. Wani urip kudu wani mati. Lapo wedi wong mati iku gampang. Saking gampangnya arek cilik-cilik ae lho iso. Makane mati iku gak ada kursus. Iso kabeh. Kita nggak perlu takut mati. Kita juga nggak boleh mencari mati. Kita juga jangan sampai melupakan mati, tapi kita harus merindukan kematian. Karena kematian itu adalah pintu gerbang perjumpaan dengan Allah sang kekasih sejati. Para jamaah, kematian bukan akhir dari cerita hidup, tapi justru kematian itu adalah awal dari hidup yang sesungguhnya. Oleh karena itu, sambutlah kematianmu dengan berbekal takwa. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadid taqwa. Sebelum ajal tiba, mohon maaf, apa yang menemani kita, apa yang menjadi bekal kita? Rumah megah bagai istana, bergelimangnya harta benda, jabatan kedudukan yang luar biasa. Ketika nafas terakhir tiba, tidak ada yang dibawa serta dan semuanya tiada guna. Menengo ngene iki angel gathukno aa ngene iki angel. Sebatang jarum pun nggak dibawa kecuali iman dan amal soleh kita sebagai bekal menghadap Sang Maha Kuasa. Angel ngene iki. Apalagi kalau sudah dirimu terbungkus kain kafan. Saya sekedar mengingatkan. Ingat, kafan itu tidak bersaku. Gak ono kesake. Makane wong tua biyen cerdas. Ini pelajaran. Nduk kene ono modele lawon buntel wong mati terus dikeki sak teng terentel. Tidak bersaku itu pelajaran. Tidak ada serupiah pun yang bisa dimasukkan ke saku, dibawa sebagai bekal menghadap Sang Pencipta. Artinya kalau sudah mati seperti itu, yang dinilai Allah bukan berapa banyak hartamu, bukan berapa jumlah duitmu, tapi yang dinilai Allah adalah kau gunakan untuk apa hartamu. Rizki titipanku itu, kekayaan titipanku itu kau manfaatkan untuk apa. Ibu-ibu, kafan itu juga tidak warna-warni, tidak bisa difashionkan. Harganya murah. Maka Allah tidak memandang seberapa mahal pakaian yang membungkus tubuhmu, seberapa indah pakaianmu. Enggak, yang dipandang Allah adalah warna-warni dari amalmu, warna-warni dari ibadahmu. Makanya kafan iku polos, gak warna-warni. Yang dipandang Allah tuh warna-warni ibadahmu, warna-warni amalmu. Apa ae sih amalmu, apa ae sih ibadahmu, apa ae sih pengabdian sosialmu? Ibu, kafan itu juga enggak butuh kreativitas ketika menggunakannya. Artinya Allah tidak menilai kafanmu itu modis, keren, gentle, trendy, hits. Enggak, karena yang membungkusmu kain kafan itu, maaf, bukan karya desainer ternama, tapi hanya karya Wak Mudin. Jahitan tangan, taleni pocong. Di situ juga tidak bisa ditempelkan titel, gelar, pangkat, jabatan. Gak kena. Masih menteri lo gak kena ditempel nang nggone kafan kono. Malaikat gak kenal menteri. Akhirnya Mungkar Nakir lek nakoni ya Menpora, gak langsung hei Imam Nahrawi, langsung. Mungkar Nakir padha ae nakoni aku meneh ngono. Anwar Zahid, apa? Ngono. Ustaz ora payu. Maka kafan itu putih, bersih, polos, subhanallah. Ini kan simbol harapannya nanti ketika kita menghadap Allah, kita bersih dari dosa. Ngoten Bu nggih? Makanya saya sering sampaikan di mana-mana, jangan bangga apa yang akan kita banggakan, apa yang akan kita sombongkan. Punya pakaian bagus, toh yang membungkus tubuh kita terakhir kali di dunia ini cuma kafan collection. Kendaraan mewah yang nggak perlu dibanggakan. Bukankah kendaraan terakhir kita di dunia ini adalah Keranda Airlines? Satu-satunya penerbangan yang tepat waktu, bebas hambatan, dan tidak pernah mengalami delay atau penundaan. Rumah mewah nggak perlu dibanggakan. Bukankah rumah tinggal terakhir kita alamatnya di perum kuburan? Mbuh tibo RT piro. Pangkat jabatan terakhir juga almarhum almarhumah. Makanan lezat nikmat nggak usah dipamerin. Yang menyumbat mulutmu terakhir kali cuma kapas. Lho kene carane mayit dijejeli onde-onde ngono ta? Ya ndak. Ini sesungguhnya lho ngaji khol ya kudu ana ngelingno mati ngene iki. Merupakan satu pelajaran berharga buat kita. Makane wong tua biyen iku lek ndongakno mayit, muga-muga jembara padango. Lak ngono nggih. Nah, iku terus wong tuwa ngekeki lambang, ngekeki pitutur. Muga-muga jembara kubure padango. Gak ngawur lho ngono iku wong tuwa mbiyen. Cek jembar kubure. Mulane lek ngeterno mayit nduk kuburan iku lek cara wong tuwa biyen disopapun idanane cret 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 cek jembar. Ngono. Nah, cek padang ngisore dikeki lampu. Gak syirik kae. Cek gampange sik titik-titik kok serak, sirik. Wong ngekeki lampu lho kok sirik. Kok sik ta lah didunungno ilmune. Ilmune. Ini kan pelajaran. Kula sampeyan dikongkon nglakoni filosofine. Mau mati dibuntel kain, kaine diarani mori. Perkara 5 aja nganti kari. Rukun Islam 5 aja nganti kari. Salat fardu 5 aja nganti kari. Ngono. Sehari 5 kali lho mbok rubah 5 hari sekali ngono iku. Kadung komat dirangkep-rangkep usolli fardhu subhi wad dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala ngono iku. Lah terus lho saiki lek digabungno ya Pancasila 5 aja nganti kari. Wis ngono terus mayite disendakepno. Ngelingno sing urip kon iku meneh yo kate disendakepno ngono iku manembah sebelahe dikeki gaman. Peso iki lho, wong Jawa lek ngarani gaman. Iku didelek sebelah tangan, dikongkon nyekeli agamane. Gak mayite kon nyekeli gaman. Modine gak wani ngedusi kok. Wis gak iso nyekeli wisan, ngelingno sing urip ae. Cekelono agamane. Lah ngono ta. Mripate diremno, dikeki kapas, templeki duit. Lho iki filosofi kon niku nek weruh duit meremo. Rata-rata wong wedok iki moto duiten kok. Sing lanang duwite akeh lek manggil papah, papah. Yang lanang gak ada duit jadi pamah-pamah ngono iku. Iku jenenge ada uang abang disayang, gak ada uang abang di, ada duit abang dikempit, gak ada duit abang di, ada fulus abang dielus, gak ada fulus abang dikeremus ngono iku jenenge. Ada dolar abang tidur di kamar, gak ada dolar abang tidur di latar ngono iku jenenge. Pelajaran lah ngisore dikei lampu, wong Jawa lek ngarani dilah. Iku cek wedi nang Gusti Allah. Wong biyen gak iso muni Gusti Allah ya Gusti Allah. Tapi engko ana pelajarane, sik tak terangno sik gak salah paham. Lho, wis ya. Diwadahi pendosa sing pendonga marang sing kuwasa mlaku. Lho, karo ngetutno mayit iki lho nek cara wong biyen ya dipiyur-piyuri beras. Piur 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 piur. Iki maknane kon niku lek duwe beras bagi-bagien aja mok emplok dhewe. Tanggamu sing gak duwe-duwe lho kek ana. Nah terus karo dikeki duit, duwite receh, koin ngono iku. Lapo duwite gak 100.000-an? Ya malinge logur. Sing mekul ketok duwe 100.000-an nak dijeretno mayite. Tak mekul ya wis. Perkara rebutan duit iku. Makane ya duit receh ae. Oh niku cek dikongkon dadi ahli sedekah. Lho ngono lho. Terus dipayungi. Iku asline sing panas lak sing mekul ta. Tapi sing dipayungi kok mayite ayo. Subhanallah. Lho niki Kanjeng Nabi kan tahu dawuh sing artine ngene. Jadikan tahajudmu sebagai permadani di saat dirimu berada di tanah liat. Jadikan amal solehmu sebagai sahabatmu di saat engkau dalam kesendirian. Jadikan bacaan Quranmu sebagai lampu penerang di saat engkau berada dalam kegelapan alam kubur. Makanya lak tepak toh. Padango kubure jembaro dalane. Cocok karo dawuhe Kanjeng Nabi niku. Berarti lek pengen jembar kubure padang dalane ya kudu sregep tahajud, kudu ngakehno amal soleh, kudu ngakehno leh maca Quran. Lah nek gak tau tahajud, gak duwe amal soleh, gak tau maca Quran, mas yo disaponi dalane, disumeti lampu sing paling bawenter dhewe, merkuri sing jero. Ya panggah tetep peteng kaya rupamu. Ajur ya wis salahe kate wis gak oleh kok. Lah. Iki lho wis sak jam setengah lebih. Durasine TV lho ora dipikir wong-wong yo. Iki waktune sentek ket mau, padahal TV 9 gak tau ngekeki apa-apa nang aku ngene. Pelanggaran tok ngene kuwi. Mbok dolen-dolen ta ya apa ngono iki balas tayangno tayangno tayangno. Gak ono apa-apane balas. Padahal nayangno aku langsung ratinge tinggi ngono biasanya kan langsung ngono. Kon mikir bosmu iki kon mikir ngono. Kadung kualat izin salahe. Mas Imam ngapunten iki tak turuti kersane jenengan. Saya malam ini harusnya libur. Ditelepon sama Menpora. Disuwun silaturahim mriki. Nggih kula kan nembe mawon 3 hari ndak pulang. Jadi malam ini harusnya kan tak antem. Anjene wis penggaweanku ngono iku, Bu. Ngono lho. Nah, tapi namanya melayani umat ya ya apa maneh. Jane malam ini aku libur, apalagi ini kan malam Jumat. Lho kan Malam libur. Tapi Pak Menpora nelpon, acaranya apa, Pak Menteri? Haul. Wah, nek haul kiai aku ya insyaallah tak sempatno, tapi ya kudu sumbut. Lah gak korup ya rugi aku. Artinya sumbutnya ya aku meneh tanggal 26 November juga punya acara. Jadi cara wong politik ini ya kudu ana bargaining, barter. Nah, aku saiki tanggal 26 Oktober silaturahim rene, 26 November Pak Menteri harus silaturahim ke pondok saya. Lek gak kepingin kualat. Ngono ae aku gampang. Soalnya tahun kemarin itu janji kate dolene arek-arek santri wis siap kabeh nggo terbang rebana kate nyambut Menpora, tokoh kebanggaane. Lah kok gak sido. Arek-arek lu siap kabeh, santri wis ditata, ustaz-ustaz wis siap nyambut jam piro? Jam 1. Akhirnya si ono acara diundur maneh 1:30. Telepon maneh ajudane, asisten iki arek iki arek. Mundur 2:30, mundur maneh sampai maghrib ndak teko-teko. Iya arek iku sisan. Arek yang gawe jas iku barang. Ngono iku. Bareng tak SMS mburi-mburi jep, mohon maaf Pak Kiai belum bisa silaturahim. Aku ya asem wong iki aku ya. Itenono meneh ketemu aku ya ngono. Iki meneh tanggal 26 November arek gak teko. Mbuh pokoke. Lah wong aku nyelak-nyelak gak karu-karuan, nyelak-nyelakno. Ini besok saya 3 hari nggak pulang lagi. Acara ke Semarang, Wonosobo, Magelang. Habis itu langsung nyambung ke Hong Kong 4 hari. Diomongi orang ngandel ya wis. Ini ya mergo iki diperkosa karo Menpora iku dadi. Nomor kalihe kula kepengin entuk berkahe sing dihauli. Wis gak sida mari iki engko. Sunah iya iya meneng. Sunah-sunahe meneng to saiki. Lek kepingin selamat urip nggone zaman sing model koyok ngene iki ya satu-satunya jalannya kembali kepada sunnah-sunnah Rasulullah, haliyahnya Rasulullah, kesehariannya Rasulullah yang tidak pernah ditinggalkan sepanjang hidupnya Rasulullah. Kula paringi sekedhik mawon mboten kathah-kathah, nimbangane akeh-akeh gak iso nglakoni. Satu, menengo. Tahajud. Karena kemuliaan seorang mukmin itu terletak pada nilai tahajudnya. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan sebagian malam bertahajudlah. Pokoknya kamu akan dibangkitkan Allah, ditinggikan derajatmu pada kedudukan yang terpuji. Latihan bangun malam, saya yakin kalau mas-mas udah sering bangun malam soalnya nonton El Clasico. Pokoknya TV, subhanallah. Itu diantara kelemahan kita kalau dihadapkan pada dunia sama akhirat, akhiratnya mesti kalah. Dibangunin untuk tahajud, melungker meneh. Tapi dibangunin nonton bal-balan. Woi, woi, ya Allah, ya seperti itu. Saiki misalnya sama di duit 100.000 ae. Terus ono panitia santunan yatim jaluk sumbangan 100.000. Pas bareng iku ono pertandingan sepak bola. Apik kok. Sidoarjo apa jenenge? Deltras. Ya. Lawan Real Madrid. Sampean guyu berarti merendahkan bangsa sendiri kayak. Cok ngono. Sapa ngerti sok Deltras levele sok tanding musuh El Real Madrid. Iki lek kelakon insyaallah Deltras remek. Kira-kira duitmu 100.000 kon Kekno panitia santunan yatim mau tak gawe nonton bal-balan. Terima kasih atas kejujuranmu. Jujur gak jujur tak antemi kon. Kowe lek 100.000 kakean saiki 50.000 wae. Kayak tuku tiket padha siji dangdutan. Wapik artis top Via Valen. Nela Karisma. Tasya Rosmala. Tambah teko Jakarta yo ono Ayu Ting Ting, ono Zaskia Gotik. Anak buahku kabeh iku. Nah, terus sijine padha tikete 50.000 pengajian sing ceramah Akbar Zahid. Ayo duitmu 50.000 kon gawe tiket pengajian tandang dutan. Makasih. Ngerti ngene gak berangkat aku masih mau. Yaitu kita, maka tahajud satu, cirinya orang solih itu istiqomah dalam tahajud. Walau rakaat ini diupayakan, nggih. Latihan nek bengi tangi nggih. Lapo? Piece of the tour mesti ngono. Ngoyo bahasa Inggrisnya kan piece of the tour. Yang kedua, yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah, baca Al-Quran sebelum terbit matahari. Usahakan sebelum melihat dunia ini, matamu melihat Al-Quran. Siapa ngomong matamu dhewe mau? Saya munggah mrene. Masa kupingmu. Jadi Ibu, sakderenge ningali donya netranipun panjenengan damel ningali Quran. Sebelum memandang dunia, matamu pakai untuk melihat Al-Quran. Baca Al-Quran dengan penuh pemahaman. Lek tembunge para wali maca Quran angen-angen. Subhanallah, istiqomah. Yang ketiga, jangan tinggalkan masjid, terutama di waktu subuh. Sebelum kakimu melangkah kemana-mana, langkahkan dulu ke masjid, karena masjid itu pusat keberkahan. Ke masjid bukan karena panggilannya muadzin, tapi karena panggilan Allah atas orang-orang yang beriman. Ini akhir-akhir ini prihatin masjid-masjid kalau subuh. Termasuk dek kene ngapunten aku gak ngenyek, yakin masjid kene iki lek subuh akehan cagake timbang wonge. Ya ora ngenyek ancen yo ngono temen kok. Ya salah konsep kali. Kan saya sering sampaikan, azan subuh itu ada kalimat khusus yang beda dengan azan-azan lain. Ada as-sholatu khairum minan naum. Artinya sholat iku luwih apik timbang yo pinter-pinter yoan. Harusnya kayak di Mekah, di Madinah itu loh, kalau mengkumandangkan azan, as-sholahnya panjang, naumnya pendek. Jadi biar sholatnya panjang, tidurnya pendek. Sholatnya lama, tidurnya sebentar. Sholatnya banyak, tidurnya sedikit. Kan kalau di sana gitu azannya. As-sholatu khairum minan naum. Wah, dan ditepuk tangan nih, arek koplak. Jadi sholatnya panjang, naumnya yang pendek. Lah ini kalau diartikan kan gini tuh, nek diartikno, sholatu iku luwih apik timbang turu. Jadi sholate suwe, turune dilu. Lah ndok kene enggak ngono. Oh ngene lek azan salate pendek, naume selanjeng. Naume sing tawa, salate pendek. Ya kok sing azan arek nom-nom ini. Sing azan wis mambu kuburan. As-sholatu khairum minan naum. Tak watuk-watuke nduk speaker ngono. Lho. Lah iku lek diartekno lak paling ngene. Salat iku luwih apik timbang turu. Mangkane jok kaget sing krungu padha kelon meneh. Ya mbuh saiki ngono model ya. Wis yang ketiga. Keempat kok ketiga. Iki wis lemburan iki wisan. Keempat. 1 tahajud, 2 baca Quran sebelum terbit matahari, 3 jangan tinggalkan masjid terutama subuh. Yang keempat, jaga sholat duha. Karena dalam sholat duha itu terdapat kasih sayang dan ridha Allah. Lek jere wong-wong kuwi nglancarno rejeki, mbuh ya mung gak. Pengen duit akeh nek aku ya surat tanah. Masuk apa maneh surate proyek Hambalang ya Gus ya. Tapi arek iku kapan del aku saweneng aku. Iya. Kon meneng aja macam-macam ngono. Kualat kon. Lek aku kan padha gak apa-apa. Lek sampean gak oleh ngono iku ngawur. Ngawur. 12 karat. Ya sik luwung kono sithik ngono ae. Subhanallah, saya bangga dengan beliau. Termasuk tokoh idola saya beliau. Sawen. Wes. Terus nomor piro ya? 5. Boh! Ono kari ngrungokno ae rewel. Bersedekah setiap hari. Jadi tiada hari tanpa sedekah. Karena sedekah itu menolak balak. Bahkan as-shadaqatu tudfi'u ghadabar rabb. Sedekah itu memadamkan murka Allah. Orang yang ahli sedekah itu gak akan dimurkai oleh Allah. Murka Allah jadi padam kalau orangnya ahli sedekah. Didoakan pula oleh malaikat. Allahumma ti munfiqan khalafa. Ya Allah, berikan kepada orang yang bersedekah ini ganti yang lebih baik, lebih banyak, lebih barokah. Makanya jangan heran kalau orang ahli sedekah itu gak akan habis hartanya, justru makin banyak, makin banyak, makin banyak, makin banyak. Demi Allah gak ada cerita orang kaya jadi bangkrut, miskin gara-gara sedekah, gara-gara nyantuni yatim, gara-gara bangun masjid, pesantren, macam-macam. Tapi malah berlimpah kekayaannya. Betul? Betul? Wes ngono ae. Yang ke 6, mudawamah alal wudu, langgengno wudu, usahakan punya wudu secara langgeng. Iku disenengi karo Gusti Allah. Ngendikane Sayyidina Ali, orang itu kalau punya wudu itu dia berada pada posisi seakan-akan sedang sholat walaupun dia tidak sedang sholat. Makanya disenengi karo Gusti Allah. Nang didongakno karo malaikat dengan dua doa. Satu, ya Allah ampuni dosanya. Dua, ya Allah kasih sayangi dia, berikan rahmatmu kepadanya. Sing terakhir, pitu ae enggak usah akeh-akeh ben dadi pitulungan. Istighfar setiap saat. Karena istighfar, dengan memperbanyak istighfar, kesalahan dan dosa-dosa kita terampuni. Dengan memperbanyak istighfar, apapun problem dan persoalan yang kita hadapi akan dapat solusi. Mudah-mudahan 2 jam bro, iki padha karo ceramai ustadz loro, padahal kono ane yo mung siji. Wes, Bu, nambahi kok terus. Saestu kula Anwar Zahid, gayane kaya Gus Ipul ya. Kula Saifullah Yusuf. Gus Ipul calon gubernur. Lek diomongno ngono, cuma omong areke gak ngomong ngono. Beliau ndak ngomong begitu, durung wayahe soalnya. Aku ya tak tiru. Tadi beliau Pak Imam Nahrawi juga, saya Imam Nahrawi ya gak ngono. Kabeh wis ngerti lek beliau Menpora. Besok mbuh menteri apa, iso-iso dadi wakil presiden. Amin ngono. Ya somben ya dadi presiden kan ya. Aku ya presiden rumah tangga. Lah kan gitu nggih. Donga sesarengan. Yai sing donga, Gus, nggih. Kula estu nyuwun pangapunten, kula namung ajeng-ajeng berkahipun ingkang dipun hauli. Muga-muga sedaya sing rawuh dipun paringi tambah kuat imane. Ibu, tolong Ibu pun bubar rumiyin, ngrantos donga saking Romo Yai. Ibu sampun bubar rumiyin, para jamaah nggih. Kersane pikantuk berkah, mugi-mugi tambah kuat imane, tambah sempurna takwane, tambah mulya lan bagus akhlake, tambah istiqomah ibadahe, tambah.